Samira omahe Purwodadi. Yo Samira dikendak Pardi. Samira omahe Gatak. Samira omahe Gatak, yo Samira rada gatak. Samira omahe Semarang. Samira omahe Semarang. Didol murah kok jarene larang. Cacak. Samira omahe Pulo Kulon. Yo Samira kok njaluk kelon. Aja kowe ya Mas ora tak wehi. Wah, kutil. Sik ben parian sik Mas Madun. Iki piye warana? Iki piye warana? Mbak Samira omahe Solo. Yo Samira kok sering mrono. Wah, pinter. Samira omahe Klaten. Terus Yo Samira gak tahu klamben. Samira omahe Sembungharjo. Samira omahe Sembungharjo. Yo Samira pacare bahagia. Samira omahe Kudus. Yo Samira gak tahu adus. lho, kaya enek. Samira omahe Demak. Yo Samira saja penak. Samira omahe Batokan. Yo Samira gak tahu katokan. Walah. Gusti. Rada mrana, rada mrene, kana kene padha ae. Lho, cocok iki. Dikapa-kapano manun. Yo Samira omahe Rembang. Yo Samira klambine abang. Lho, iso iki lho. Ayo kanca padha diwiwiti. Ya, diwiwiti yo. Ya. Samira omahe pelem. Samira omahe pelem, yo Samira saiki ngalem. Waduh. Maneh nuruta maju ning Joget bak. Yo. Karo linggih ning joget bak ayo. Lalu mangsa. Oh, alah golek pangan samplokane kaya ngene ya ya. Sentuk. Enak toh? Enak. Kok mlotet ya. Lah piye lho Mas? Piye? Aku pokoke njaluk tok kawin lho Mas. Rong jerotane wis Ngono. memuaskan. Lah iya mulane kuwi. Aku mulane ora iso pisah karo sampeyan Mas. Tenan Heeh. diseseni Bumi langit. Intang karo rembulan. Ya. muga-muga sesene arwahe Arjo Jegek. Apa lho kuwi? Arjo Jegek iki artine kene. Iso. Awakmu ora iso pisah karo aku. Mas. Tapi tak wae keterangan. Piye apa Mas? Selama aku hubungan sama kamu, aku gurung tahu ngomong nang wong tuaku. Lah terus piye to? Aku tak ngomongnya wong tuaku. Lah terus Aku duwe bapak, duwe ibu. bapak ibu ngono lho. Wonge merongos. Bapak, ibu. Ya mulane kuwi lah terus nek sampean ngomong terus aku kapan len rono. Semoga aku sama kamu itu direstui. Ngono lho ya. Kanku ngene, misale angkat pagi, rembug dadi, perencanaan. Senin. Ya ta? Senin awake dhewe dadi manten. Selasa, Rebo, Kamis awake dhewe berbulan madu. Aku karo sampean bulan madu ya. Iya. Kira-kira sampean kok ngejak bulan madu ning ndi Mas? Nek aku bulan madu piye nek nyang Pacitan? Lah apa bulan madu kok ning Pacitan iku? Ning laut. Lah apa ning laut?
iku ya ora. Bulan madu itu kan ya nang luar negeri kono lho, Mas. Wah iya. Heeh. Jret, tak jane nang luar. Nang endi? Nang Madura. Lah Madura wis bolak-balik ning Madura aku. Nang luar negeri sing anu kuwi apa kuwi ibu kotane Tokyo kuwi lho, Mas. Tokyo. Tokyo apa? Tokyo. Oh iya ya. Tokyo ae kono. Rene kuwi mbiyen asline wong kene, asline jenenge Tokyo. Iya. Iya ya. Lah mulane kuwi aku jangan merono. Nah, kuwi awake dhewe ning Gang Loro ning Kecamatan Tukina. Apa Tukina iku? Tokyo. Aku kok tak tukoke apa nek aku dadi bojomu aku tak tukoke apa? Mas kawinmu apa, Mas? Wis ora mas kawinan yang Ayo nganggo, Mas, nganggo. Nek Pak Bakir iki mesti ngene. Kaya kandel-kandelo nang brengose. Nek kolik mesti ngene. Omong sak omong yes. Alah wis. Piye, Pak? Aku piye? Sajake piye? Lah nek kirun. Lah itu begini loh, Mas. Jadi kita ini wis ora enek wonge berencak omong ya. Kok iso sing lakoni ngono iki? Lah nek Pak Slamet monggo aku kok nek nyogoki kuping wis lare ora kathik dicilikne wis. Ya lar rungkul wae. Di tengkorokne ngene tok terus karo takon. Maine pundi, Pak? Maine pundi, Pak? Sampai enek setengah kilo iku krungu. Rotok. Kuwi njero mosok wis ngerowok ngono kuwi sam. Lah kok ya gayane wong enek, kaya Pak Carik Trayang ngene gayane. Maine ndi, Pak? Dadi kaya rusuh ngono. Kok yo enek. Lah satpam ngarep kuwi enek cirine sitok. Gatot kuwi. Gatot kuwi ngene. Digedhek-gedhek ning ngene awake. Jane, Cak, nek daerah kene. Wis sesapa jare aku, Cak. Mbok terus sing wedok. Konangan sing wedok Mas Tot. Awakmu dadi. Wah, kalahe karo bojone. Tot, gedemu ngono kalah karo bojomu. Ah, iku sing memberi segalanya ya. Iya ngaku ya kalah karo bojoku kok. Aku ndelok tet ngomong macem-macem ngono. Wis bojoku liwat ya. Halo Yang, ngono ya entek aku. Pak Bedian. Iki arek endi iki? Manut. Monggo. Kene sanget kok iki? Nggih mlebet sepale mawon. Piye kok separo kabeh ta? Lah engko nek sanu nek dikabehne. Oh, ngoten nggih. Alah. Oh alah. Kenapa? Rasaku tajik arek. Lah nek kenapa mboten arek? Oh, alah suarane kaya jek Januari tibake. Wujude wis Desember. Sampeyan pangling kali kula ta? Nggih mboten pangling. Lho, sinten sih? Masa kula genah wonge ngono? Hah? Wonge? Lah sing aranane wedhuse sapa? Lah nggih wonge jenengan lho Pak Bedio, masa pangling sing dipangling apane? Sinten sih? Sesamen guyu sih. Mau ora usah guyu. Lah halak gayane. Iki nono mani ya walah wis endi. Kenapa? Nah, Panjenengan tak goleki ning daleme ra kepethuk. jarang teng griya. Lah nggih kula terus nek njujug teng depan mriki niki. Iki lho, Bu sinten to jenengan? Kula butuh mirah. Walah awakmu to Tum. Nggih, Mas. Kicing miring Mas. Kicing miring. Ngetan bali ngulon. Apa setiane kelakon? Ya Mas ya. Kicing miring Mas. Kicing miring. Tembok teng celone. Cari kapok konjukne. Mas. Kicing miring. Mas. Kicing miring. Sandal japit dudu bakia panggonane nyempit rasane enak. Apa? Jeneng dikempit. Mas, kicing miring, Mas. Mas, kicing miring. Menyang batu mampir neng dampit. Ketoke mlebu jebol dikempit. Mas, kicing miring. Mas, kicing miring. Tuna yaitun. Putune penak bayare ketun. Mas, kicing miring. Mas, kicing miring.
miring. Tuku tahu dicampur petis. Ketoke Enek sinden ayu kok gembol linggis. Mas, cing miring. Ayo kono. Gembol inggis. Terus Panjen iya. Iya, aku panjen gembol inggis panjen nyoto, Mas. Ijing miring, Mas. kok ngono kok pamer jere rupane ayu. Wira sang guyu, nang njur nang dhewe. Kowe iki omong karo sapa? Sing endang iki lho. Kae ra mlebu rene goblok. Mesti to? Wong desa kowe ngono jere ayu.